ketiwasan iki lho. Ketiwasan tenan iki. Berli sido sunat kapan kek? Jan ketiwasan. Minggu. Lek ora renang. Minggu. Oh, waduh dibenak nih. Heeh. Diget-getne terus mari. Tapi beluk. Tibakno kon medhukne mesine iki piye iki jare? Ya didol ora sidol. Sidol pae. Diragati ae lho, Kak. Jan, remuk. Remuk iki wis jalan. Montore tak kuwi montore lah gila. Medhun akhire kon medhukne kon ngilangi pisan beluke. Ha padha iki ya. Iki ya ngono iki bar sing iki bar dibongkar silinder kope mari beluk bakno akhire ya mudhun. Mon montore mbeluk ya wis dokno pisan lho. Lho ya ta. Tembunge rangno kok malah kon duke pisan ya. Tes. Ibarate wedaro nganu. Apa ya? Urung temu ibarate ya, Njul. Sampeyan lek temu dikabari. Heeh. Yo kabari, Sok. Ya tenang ya. Ya. Mas benakne karbine